seneng rek. Dim, pindah ayo ning kene akeh lemuke. Kuatir iki nek lemu demam berdarah. Iki kan lagi isu medim. Lur, demam kok berdarah, Bet? Maksudnya piye lah? Iku penyakit demam berdarah disebabno nyamuk, sedep, bitatik. Aedes aegypti. Lah iku mah maksudku, Bet. Ini loro. Wah, mending kene don balik rumah Dede yuk. Daripada dicokoti nyamuk. Nah, kene pakai anti nyamuk biar dicokoti. Ngono wis bar rene neh sinau. Masak akan ora. Ayo, wis ayo DR yuk. Ayo. DR. Gas. Nah, Gret, aku golosen biar ada cokoti nyamuk. Yo, Dim, aku semprotan anti nyamuk. Ikan supaya tidak digigit nyamuk. Apa ngerti, Dingo? Ini kok gini, kita ada teko-teko kamu ya? Lapong ini. Iya, suwi nenek-nenek kok. Yo! Loh? Maksudku gak ngono kok. Iki kan aman, ora dicokot nyamuk. Terus aman, apa neh melek. Oh, Pak.